Loh, kok kaya Roro Jonggrang mlayu ya. Jonggrang, aja mlayu Jonggrang. Wis kaya ketoprakan jeruk tenan anak cah. Sakwise aku dadi putri boyongan ana kraton pengging. Nanging nganti seprene aku ra duweni rasa tresna babar pisan karo Bandung Bondowoso. Aku ra sudi yen dipek bojo karo Jonggrang, Jonggrang, aja mlayu Jonggrang. Jonggrang. piye Bandung Jebul Bondowoso. kaya ngono Jonggrang. Kowe mau wis ngandhake yen gelem dadi bojoku yen wis tak gaweke sumur sing jere 7 penceluk. Banjur tekan 7 penceluk, aku mbok uruki watu sak gedene anak. Sing mbok karepe piye? Bondowoso. Nggih. Mergo aku ra duweni rasa tresna karo sliramu Bandung. Jonggrang. Jebul ngono kaya ngono Jonggrang, Jonggrang. Witing tresno jalan saka kulina wis to. Dikulina sing gak kulo dikulina bakal seneng Jonggrang. Ora sudi Bandung. Jonggrang. Ki berarti nampik katresnanku. Iya. Loh, aja mlayu Jonggrang. Akhirnya sebuah cerita besok ditutukan lagi bersama Bu Eni dan Pak Jolang. Yen enten sing nanggap malih. Wis tak kawiti sok iki lakone kudune iki lho, Mak. Sewengi ketoprak ping 3. Alah ketoprak wong asline kan tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4 diringkes dadi siji bengi iki ngono lho. Ini Win, nyanyi-nyanyi. Nggih, alhamdulillah. Berkah barokah keluarga mriki. Niki desanipun desa Sambiang. Nggih, alhamdulillah. Kula pedah montoran buah kong kula nganti puan usih ra karuan. Lah arep nggo mobil ndelah bane coplok siji wis. Lah mobil-mobilan kok ya. Ya, nggih. Monggo Mbak Wiwin. Wonten pamundutan meneh Nggih, napa mboten? teng mriki Mbak Dok Ibu? panjenengan ngersake tembang napa monggo doke empun biasa mawon. Napa Dok? Capek gunung. Digdamel tayub napa Ragenan. tayub? Nggih, Nggih, tayub. ngene tayub. Tayub. Nggih. Tayub. Caping gunung mandhapipun napa Mbah Dok? Niki paring asma Mbah Dok sinten? Mbahar ya. Mbahar anggene menuju ditutupi Win. Win ora ketok jendelane. Jendela mriko lho maksude. Nggih, monggo kadherake caping gunung mandhapipun tanda tangan orek-orek. Ya. Lumantara sowanipun Prokedang para kanca, Jolang nyampur sari Yunis Audio. Ruwet. Minangka pamundutan kagem Bahar, langsung laturi Bahar nggih. Yo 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 yo. Yo. Ah. Semangat
Unis Audi. Unis Audi. Ya Allah. Dasih matur